Aku jadi wawancara aku isin cara ngadus rono bae anak buah komandane Pak dihukum mesake gara-gara maling timun. Wis yo rono wae. Ya lho kowe nek maling timun kowe aja akeh siji wae go lauk karo sambel. Ono meneh sapa dan parani rono ya priye kowe nek ngukum kowe aja sing angel-angel sing gampang kok nyanyi do re mi apa balonku yo wis rono kowe ndelok hukumane kaya ngopo ya dan sik dan ya ki Pak wong siram wae siram sapatus nyolong timun keplak ndase keplak tangi melek weh rene yo keplak amo temen tuyingen ngene jal weh keplak rasa gampang-gampang keplak weh geger peng ora weh ora dan ingat mana ora seru ngeplak apa lambe-lambean sing mendang ngeplak ndang lho lungguh pakane skoteri kok lemes temen sing akeh ngeplake sing seru kaya iki lho yo kuwi ayo gegere panas gegere kurang panas lemes tentara kok lemes kaya kuwi kaya mangan skoteri kaya kuwi gamplong biasa pakane ayam wingi tiren rada kuat iki tak kei contohe keplak ngene aku terus muter yo mantul